Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Senilaru yang fusina khosa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bil muqtarini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dugi halaman 70. Al-jumlatul khamisah fi sa'yin. Al-jumlatu tawi iki kubab nerangkan jumlah al-khamisatu kang kaping 5 fi sa'yi ing dalem sa'i. Fa idza faragha mongko ing dalem ari kalane wis rampung sapa muhrim minat tawafi saking tawaf, fal yahrus mongko becik metu sapa muhrim mimbabi sofa saking lawange sofa, bukit sofa. Fa idang taha mongko ing dalem ari kalane wis tumeka sapa muhrim ila sofa maring sofa, wa utai sofa iku jabalun gunung. Lek pun dugi sofa fayarqa mongko munggah sapa muhrim fihi ing dalem sofa darojan ing undak-undakan. Fi haudidil jabali ing dalem puncake gunung. Sumayas mongko nuli sa'i sapa muhrim bainau ing dalem antarane sofa wa bainal marwati lan ing dalem antarane marwah sab'a marotin kelawan 7 pira-pira ambalan. Wa taharatu tawi suci iku mustahabun iku mustahabatun den sunahaken apa taharah li sa'i krana are sa'i. Walaisat lan ora ana apa taharah ora niku biwajibatin wajib. Bila fi tawafi berbeda kelawan tawaf. Terus niki nerangaken sa'i nggih. Dados ketika jenengan mantun melaksanakan tawaf nggih. Punika setelah tawaf punika baru melaksanakan sa'i. Karena tertipe urut-urutane niku tawaf kemudian sa'i nggih, bukan sa'i rumiyin terus tawaf nggih. Karena dalam rukunnya haji yang ada 6 niku yang terakhir syaratnya kedah napa tertib nggih, harus berurutan. Nah, ketika panjenengan sampun melaksanakan yang namanya ibadah tawaf, maka panjenengan punika nglampahi ibadah sa'i. Lah sa'i secara bahasa artinya melampah, nggih, melaku, berjalan niku sa'i. Lah secara istilah, secara syariat sa'i itu ya berjalan dari Bukit Sofa ke Marwah dalam rangkaian ritual ibadah haji. Dados kula panjenengan nglampahi sa'i niku dari Sofa menuju Marwah. Lah Sofa punika adalah jabalun, gunung nggih, bukit atau gunung nggih. Marwah juga seperti itu. Cuma lek jaman sakniki punika pun arupi bangunan sing mewah nggih. Kecuali lek jaman singen kan tasik berupa napa bukit, berupa gunung. Lah lek sakniki sampun bangunan sae pun wonten tutupe pun mewah. Cuma ketika panjenengan sa'i antara Sofa dan Marwah nanti ada napa nggih tandane sakniki 2 pilar hijau nggih. Itu jurang. Jadi jurang itu letaknya antara Bukit Sofa dan Marwah. Lah ketika dugi jurang niku kula panjenengan
sunahaken melampahi napa rada cepet. Rada cepet nggih. Karena dulu niku jurang nggih, tempat yang terjal untuk dipun lalui. Cuma sak mangke kan nggih keramikan kabeh. Cuma kan napa jenenge pun wonten tandane. Lah ketika kula panjenengan nggih, ketika pun dugi sofa nggih, punika panjenengan yang bagi ayas takbilal bait. Nah, ketika panjenengan pun dugi Bukit Sofa nggih, badhe ngawali panjenengan dipun sunaken menghadap ke Baitullah, menghadap ke Ka'bah nggih. Dengan berdoa dan kitab Ihya dungane Allahu Akbar, alhamdulillah ala mahadana, alhamdulillah bi mahamidih kulliha ala jami'i ni'amih kulliha, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, laul mulku wal hamdu yuhyi wa yumit biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir, la ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasra 'abda wa azza junda wa zamal ahzaba wahdah, la ilaha illallah mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun, la ilaha illallah mukhlishina lahuddin alhamdulillahi rabbil alamin, fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun walhamdu fis samawati wal ard wa asyiya wa hina tudhirun, yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun. Wa min ayati an khalaqakum min turabin summa idza antum basyarun tantashirun. Allahumma inni as'aluka imanan daiman wa yaqinan shadiqan wa ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa lisanan dzakiran wa as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid dunya wal akhirah. Mantun donga sing dawa niku nggih, ketika jenengan posisi awal ketika di awalnya sofa, Bukit Sofa, jenengan madhep Ka'bah, madhep Baitullah, sunah donga ingkang dawa niku wau nggih. Sunah donga sing dawa niku wau. Mantun donga selesai jenengan maos sholawat dumateng Rasulullah nggih, wa yusolli ala Muhammadin wa yad'ullah azza wa jalla bima syaa min hajatihi akibat hadat doa. Mantun donga niku wau maos selawat, mantun maos selawat jenengan donga ten Gusti Allah napa sing dados hajat kula panjenengan sedaya. Jadi apa hajatnya? Setelah selesai nggih baru jenengan melampah nggih. Lah Bukit Sofa ke Marwah dihitung 1, Marwah ke Sofa 2, Sofa Marwah 3, Marwah Sofa 4, Sofa Marwah 5, Marwah Sofa 6, Sofa Marwah 7. Berarti finise ten Marwah. Nggih, finise ten Marwah. Dadi jenengan lek sa'i kok nganti finise nang Sofa, nggih. Berarti ngitunge rada napa jenenge rada salah. Utawa ping 14 nggih diitung napa PP Sofa Marwah 1 so ping 14 nggih. Kesel nggih jenengan. Karena jarak antara Sofa Marwah itu sekitar 400 meter nggih. Sekitar 400 meter. Berarti ketika 7 kali putaran itu seperti berjalan 4 kali 7 nggih. Berarti pinten 4 kali 8 nggih, hampir 3 kilo lah, nggih, hampir 3 kilo. Lah, untuk sa'i niki nggih bersuci jenengan keadaan suci punika namung mustahab, namung sunnah nggih, benten kalih tawaf nggih. Tapi diusahakan ketika sa'i posisi mempunyai wudu nggih, posisi dalam keadaan tidak hadas utawi suci niku sunnah. Niku langkung saene dalam keadaan suci. Berbeda kalian tawaf, nggih. Tawaf padha karo salat kudu suci. Lah ibadah sa'i punika minangka nggih tirose Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih, ya ayuhan nas nggih, wahai manusia nggih, is'au fa inna sa'ya nggih kutiba alaikum. Wahai manusia, kalian beribadahlah sa'i karena ibadah sa'i diwajibkan atas kalian semua.
Lah ibadah sa'i dipun wajibaken minangka mengenang, minangka mengenang usahane Ibu Hajar. Sinten Ibu Hajar? Ibu Hajar punika adalah istrinipun Nabiullah Ibrahim alaihis salam. Dados Nabi Ibrahim itu kan gadah istri Sarah, gadah istri Hajar. Lah istri Hajar ini adalah beliau budak, budak hitam dari Mesir. Lah Sarah punika bukan dari yang berkulit hitam. Tapi lek Hajar niki termasuk kulitnya hitam. Berarti benua Afrika lah nggih. Lah Sayyidah Hajar nggih punika nggada putra naminipun Nabi Ismail. Terus Sayyidah Hajar ini wanita mulia, wis bojone Nabi, duwe anak Nabi Ismail, kemudian duwe turun-turun Nabi akhir zaman, penutup para nabi nggih punika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku luar biasa. Nah, ketika niku nggih Nabi Ibrahim, Nabi Ismail ketika tasik bayek nggih. Ketika tasik bayek angsal perintah saking Allah Subhanahu wa taala nggih. Kemudian terpaksa nggih istri dan anaknya yang masih bayi terpaksa harus ditinggal di tempat tersebut. Karena apa? Karena memenuhi perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Lah posisi zamane Nabi Ibrahim ndeleh bojone sak anake niku posisine Mekah mboten kados sak mangke. Nyen harus bisa membayangkan Nabi Ibrahim kali sak mangke pirang ewu tahun iki. Lek Nabi Isa pun sakniki 2022 tahun hitungan Masehi, bahkan bisa lebih sedikit. Berarti kalau Nabi Ibrahim kan lebih dari niku. Nggih. Berarti kan lebih dari 2000 tahun, nggih. Berarti lebih dari niku. Lah tahun sak monten nggih. Posisi Bukit Sofa nggih Gunung Marwah niku wis jelas tandus nggih. Kering, panas, padang pasir, nggih. Nggak enek telepon, nggak enek GoFood, nggih, nggak enek warung, nggih, nggak enek nganu. Jenengan sebagai seorang ayah ninggale bojo ambek anak sik bayek diwian, nggih, nang padang pasir, nang tengah bukit ngoten niku, nggih. Niku tega ora kira-kira, nggih. Mono njan moro-moro le perintah teko Gusti Allah. Oleh ilham ngono. Saiki anak bojomu tinggalen, awakmu kudu budal mlaku nang Mekah dakwah. Nek awake mesti sik napa wae iki ngipine teko setan iki. Nabi Ibrahim waktu ninggal. Ketika ninggal nggih jenenge seorang ayah nggih, seorang suami plus wis dadi bapak pisan ninggale bojone ambek anake cilik nggih. Ditinggal niku Nabi Ismail nggih jelas nggih nangis. Niku Nabi Ibrahim posisi membelakangi Ibu Hajar kalian Nabi Ismail niku posisine nggih nangis, tapi nggih ora noleh blas, ora wani noleh karena kuwatir lek roh napa jenenge bojone kali anake niku melok tambah susah kan ngoten. Jadi di antara kelebihan suami kan ngoten, tangisannya itu tidak diperlihatkan kepada istri dan anaknya ngoten. Dadi jenengan lek kena muasalah sing berat banget nggih, utawa napa lek iso nangise niku pun ketok bojone ambek anake. Kira jan mlayu nang jeding utawa nang kali ambek nggo rokok tok. Ngoyo ta tok anu nggih. Ngono jeding napa sanyone jan banterne jan bengok-bengok mriku. Sebenting anak bojoku ora roh nggih. Lah akhirnya Sayyidah Hajar punika bengoki sebagai seorang wanita ditinggal dhewe nggo arek cilik nggih, manusiawi bengoki nggih. Mula bahasa mriki nggih jare celuk-celuk nggih. Mas, lha kok tinggal dhewe ya opo sih karo sampean?
Nabi Ibrahim niku pun mboten ngreken pun terus nggih. Sampai celuk-celuk bolak-balik mboten ngreken, terakhir gelem noleh ketika Sayyidah Hajar iki apa perintahe Allah Subhanahu wa taala. Niku baru Nabi Ibrahim purun noleh. Baru purun napa jenenge noleh dengan jarak yang jauh, tapi zaman singen masih ado niku swara niku tasik mireng masih ado. Nggih, karena napa? Karena napa udara masih bersih nggih. Singen tiang rame ten pasar niku zaman cilikan kula napa malih cilikan jenengan tambah lebih bersih lagi udaranya. Niku tiang rame ten napa pasar Cokolio niku dugi mriki mireng nggih. Mireng sakniki kan pun mboten nggih, pun mboten mireng. Lah ketika dipanggil itu nggih napa ini perintahe Allah Subhanahu wa taala, baru Nabi Ibrahim mengatakan bahwa itu adalah perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Karena dia tahu perintahnya Allah, maka Sayyidah Hajar nggih Ibu Hajar punika ya wis Mas sampean terus sampean tunaikan perintahnya Allah Subhanahu wa taala, aku tak nong kene insyaallah aku selamat diselametne Allah Subhanahu wa taala. Lah ketika Nabi Ibrahim pun nyelot ado wis ora ketok, Ibu Hajar nang kono di tengah napa jenenge kondisi Mekah niku kan napa jenenge pinggir-pinggirane kan napa bukit kan nggih. Jadi ndelong ngeten kan nggih. Nah, ketika itu kondisi panas, bayek niki wis ngelak nggih. Pun kehausan sak piturute, Sayyidah Hajar punika dhek tidak berpangku tangan nggih. Tetap ikhtiar, tetap usaha. Lah usaha pertama yang dilakukan Ibu Hajar adalah ten Bukit Sofa. Karena apa? Karena tempat waktu dia dan Nabi Ismail ditinggal niku sing paling cedhek Sofa. Mboten Marwah, nggih. Akhire ten Bukit Sofa nggih, ndelok nang kono enggak enek banyu. Akhire mara ten Marwah. 400 meter dengan kondisi jalan gunung waktu niku. Nggih. Jalane nggih jelas nggih wong gunung nggih mesti kan nggih ngeten-ngeten nggih. Ten Marwah didelok nggih enggak enek banyu. Balik meneh fenomena itu akhirnya terulang sampai 7 kali. Nggih, fenomena itu terulang sampai 7. Berarti Ibu Hajar itu berjalan sekitar 3 kilo. Nggih, 3 kiloan lah. Karena jarak Bukit Sofa Marwah sekitar 400 meter. Berarti 3 kiloan beliau berjalan dengan kondisi golek banyu, golek awake, golek gawe awake dhewe sak piturute. Ambek nguasne anak bayek nangis nggih, ngelak nggih. Niku kondisi mental semuanya pun terkuras nih. Nggih. Beliau tahu terus. Seandainya waktu 7 kali itu tidak ada suara, nggih. Insya Allah sih terus golek sampai nemu Ibu Hajar. Berhubung ketika sudah 7 kali, maka rahmatnya Allah turun. Jadi niki ndodone lek rahmate Gusti Allah, punika memang harus kita jemput. Jadi rahmatnya Allah Subhanahu wa taala niku enggak iso moro-moro ujug-ujug teko ten awake tanpa kita menjemput rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Terus rahmate Gusti Allah niku asline wis dicepak-cepakne, nggih. Nggih pun dicepak-cepakne garek awake gelem marani napa mboten, nggih. Seandainya kita purun marani sik durung teko niku rahmate niku wis dikekne sik. Masih awake maranine sik durung, asline durung sempurna tapi bilih kula panjenengan maranine dengan penuh kehambaan kepada Allah, rahmati Allah niku dugi. Karena usahane Ibu Hajar hanya ketika 7 kali niku wis bolak-balik Sofa Marwah, akhirnya beliau krungu suara hentakan. Hentakan sayapnya Nabi malaikat Jibril. Sayapnya malaikat Jibril menghentak ke tanah, kemudian keluarlah air. Menurut versi lain,
niku merga sikile Nabi Ismail napa kan narik bayek ngelak refleks mesti kan ngweten akhirnya dari napa jenenge sikile sing menghentak-hentak bumi niku muncul air niku versi yang lain. Nah, ketika sayap malaikat Jibril menghentak niku akhirnya enek napa jenenge air sumber niku lah. Ketika muncul air itu secara spontan Ibu Hajar ngomong zam-zam. Mulane air niku sampai sakniki dijenengne zam-zam. Itu bukti sejarah yang otentik. Bukti sejarah baik bukti secara napa jenenge literasi nggih ten kitab-kitab ten manuskrip kuno dan lain sebagainya bukti itu ada. Nggih tulisan-tulisan sejarah itu ada, bukti fisiknya sampai sekarang wonten, zam-zame wonten wonten sampai sekarang, airnya niku kan wonten, dan nggih mboten telas-telas kan, mboten telas-telas, bahkan lek wis nyebrang teko luar Mekah regane larang, jenengan tumbas ten Panjen, nggih tumbas ten Malang zam-zam, sak napa aqua niku, sing aqua alit. Sana sing aqua gelasan, ya aqua napa jenengan tapi sing sak menten tanggung niku pinten sakniki? Singen kula tumbas napa 13.000 napa 14 ngoten. Lek mboten klintu sakmake pun pinten. Maka rata-rata orang yang umroh haji ngoten niku lek nyuguhi tiyang niku nggih mesti dicampuri. Karena enggak mungkin kalau murni zam-zam nggih, murni zam-zam nggih ngelu. Dicampuri nggih. Tapi insyaallah sami mawon nggih, sami mawon nggih. Karena wis tercampur air zam-zam niku wis liyane katut ae wong imame banyu niku zam-zam nggih, liyane makmum kabeh. Bukti fisiknya ada. Bukti Bukit Sofanya juga masih ada, Bukit Maunya ada. Nama airnya sampai sekarang tidak berubah, tetap namanya napa? Zam-zam. Niku bukti sing pun jelas niku nggih. Terus napa sik kate berpaling kita dari la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku buktine pun jelas niku nggih. Lah karena niku wau akhirnya muncul niku wau nggih banyu zam-zam akhirnya saged damel nginum Nabiullah Ismail, saged damel nginum Ibu Hajar. Lah proses utawi sejarah niku wau nggih diabadikan oleh syariatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lewat ritual ibadah haji ingkang namine sa'i. Kanjeng Nabi menerapkan itu seandainya bukan syariat itu normal. Karena nopo? Karena Ibu Hajar niku nggih mbah buyute Kanjeng Nabi. Nabi Ismail, Nabi Ibrahim nggih mbah buyute Kanjeng Nabi. Nggih. Maka semua syariat Islam itu diterapkan tidak kosong, tidak ruang yang kosong. Mesti wonten napa nggih? Wonten sebabe. Nggih, wonten kronologise, wonten latar belakange nggih. Terus semua ayat Quran, semua hadis, bahkan dawuhipun ulama niku semua tertulis itu tanpa adanya mesti wonten nganune, wonten latar belakange nggih. Mboten hanya ruang kosong kemudian ayat ini turun, hadis ini turun mboten nggih. Ini wonten sebabipun. Akhiripun syariat ibadah sa'i niki diberlakukan dumateng kula panjenengan sedaya sebagai umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulakan ketika kula panjenengan saged nglampahi sa'i nggih punika dengan kita tahu nggih sejarah niku saged meresapi, saged menghayati tidak hanya walaupun sing jeneng ibadah niku intine kan sementing manut. Wong jenenge ibadah, kita niki abdun, kaula hamba. Hamba manut nong sayyid, nong tuane nggih. Apapun yang dikatakan oleh tuannya kita mengikuti.
Contoh jenengan mamane dados napa jenenge pembantune si A nggih. Kemudian karena jenengan memang pembantu secara umum, mula si A niku ngongkon tolong keramik iku rijikono. Padahal janwas nih keramik niku bersih. Karena jenengan saulan dibayar 20 juta, jenengan ora kira protes. Nggih, ora kira takok, wis sik bersih napa dirijeki. Mergo ngebotne 20 iki nganti dikakain takok iso dikurangi nih. Gitu tetep dirijeki kan, sebenarnya dirijeki kan. Nah, begitu juga ibadah itu intinya adalah bagaimana kula jenengan ndeleh sifat keakuan diri kita letakkan, termasuk akal kita deleh riyen manut sepenuhnya kepada perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Walaupun itu seakan-akan perintah yang tidak masuk akal. Artinya hikmah ibadah, manfaat ibadah baik dilihat dari segi kedokteran, segi saintis, segi ilmu pengetahuan sak piturute itu hanya pelengkap. Terus jenengan memahami ibadah salat mamane dilihat dari segi kedokteran pun ngantos pemahaman dari segi kedokteran itu untuk mengkonstruksi atau napa jeneng untuk ingin merubah proses utawi tata cara ibadah salat. Karena seandainya pun tanpa didudui manfaate salat secara medis, panjenengan ugi tetep kudu nglakoni salat. Karena kula jenengan ngawula ten Gusti Allah didelesi akale, didelesi awake. Begitu juga sa'i. Sa'i mun didelok nganu lha napa sih? Mlaku-mlaku sofa marwah, atau marwah balik meneh mlaku-mlaku. Balik meneh marwah mlaku-mlaku. Padha kali jenengan mlaku-mlaku mulai napa jurang pathuk menisor. Nggih. Munggah esuk-esuk jalan-jalan. Secara sekilas koyo-koyo opo sih. Tapi jenengan melampah-melampah mawon dugi griya jenengan pas minggu-minggu inji nggih. Pak Imron melampah nggih. Jalin balik meneh nang omahe jalin balik meneh. Niku lho ditakoki, "Napa mlaku-mlaku no manfaate?" Mesti saged jawab, "Manfaate ya ana, iki olahraga." Nggih, minimal apa jenenge jeneng olahraga nggih. Niku seandainya kita ambil manfaat secara napa sederhana mawon. Napa malih sa'i sing ketok mek mlampah-mlampah tok. Niku nggih kathah manfaate nggih. Di antaranya nggih niku napa jenenge mengenang nggih sejarahnya Ibu Hajar kalian Nabi Ismail alaihissalam. Maka ketika kula jenengan ibadah sa'i mulai Bukit Sofa, mulai diarani sofa. Diarani sofa. Sofa niku secara bahasa artinya napa bening, suci, utawa saged diartosaken banyak makna diantaranya tegar. Jadi dugi maknane tok wis kita bisa paham. Sofa itu artinya bening, bersih, suci, tegar. Kemudian kalau marwah itu artinya cita-cita yang ideal manusia. Juga bisa marwah itu bisa diartikan menghargai orang lain, memaafkan orang lain, murah hati dan lain sebagainya. Terus ketika kula jenengan sa'i, itu kita harus bisa meresapi makna dari sofa dan marwah, kemudian ditarik benangnya dengan peristiwa Ibu Hajar dan Nabi Ismail. Bagaimana Ibu Hajar begitu tegar menghadapi ujian, menghadapi kondisi yang sangat sulit waktu itu, tapi beliau mboten putus asa. Lah poinnya itu mriku sofa niku. Jadi ketika kita mengawali sesuatu harus dengan lillahi ta'ala, dengan bersih, dengan jernih, menghadapi ujian apapun tegar, insya Allah akan sampai ke marwah, akan sampai pada cita-cita. Tapi nggih butuh proses, mboten mesa ambalan sampai ping 7 nggih. Perjalanan hidup kula panjenengan nggih ngoten, butuh proses, enek napa step by step wonten proses iki. Lah ujian-ujian niku wau tetep
ndadosaken kula panjenengan mboten latai asu mirrohillah nggih. Mboten pernah putus asa saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Begitu juga ketika kita sudah menjadi manusia sing enggak pernah putus dari rahmatnya Allah, maka tidak mungkin kita akan memutus rahmati Allah dari orang lain. Tapi kalau kita sudah menjadi manusia sing napa nggih berputus asa dari rahmatnya Allah, maka nggih menungso niku sifate lek umpamane enggak penak niku kepingin wong liya melok enggak penak, moh enggak penak dhewe moh. Mesti kepingin wong liya melok enggak penak niku sifate. Tapi lek posisi penak kepingine pek dhewe liyane aja ngoten. Niku sifate menungso niku. Ya. Maka oleh karena itu ketika kula panjenengan sedaya nggih mengikuti perintahnya Allah Subhanahu wa taala niku kula panjenengan minangka kula panjenengan mboten berputus asa dari rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang itu sudah berputus asa dari rahmatnya Allah nggih otomatis dekne mamane wis pun mboten mikir sembarang kan wis sapa jare akhirnya nglakoni perbuatan sing sakarpe dhewe nggih. Nah, ketika melakukan perbuatan sing sakarpe dhewe itu pasti akan merugikan orang lain. Pasti akan merugikan orang lain. Bahkan ketika kita melanggar perintahnya Allah itu sebetulnya kita juga baik langsung atau tidak langsung niku nggih merugikan orang lain, mendolimi orang lain. Nggih. Pun napa nyoba maksiat sing enggak ngrugekne wong liya niku napa? Nyobi jangan kei contoh siji mawon. Sebuah maksiat yang tidak merugikan orang lain. Mboten wonten. Nggih. Nah itu hikmah kenapa hal itu dilarang oleh agama. Terus aslinya niku agama niku tidak bisa nggih napa enggak mungkin napa jenenge perintah agama niku berdiri sendiri tanpa ada napa nggih sosial. Pasti ada unsur sosialipun nggih, tanpa ada unsur sosialipun. Mesti ana unsur sosial nggih. Pun contoh mamane nyolong nggih jelas nggih merugikan orang lain nggih. Kak iki aku nganu mangan narkoba gaya awakku dhewe kok. Gaya awakku dhewe. Saya kan enggak merugikan orang lain. Monggo merenung diluk ae. Sak jam nang omah mbek napa ngopi mbek nang ngemper. Umpamane jan konsumsi narkoba terus menerus iku bener-bener mek gawe rusake awake dhewe tok ta. Ayo nyoba. Jan mikir. Jan ngombe terus mengkonsumsi. Sesuai jenengan enek lorone utawa enek overdosise utawa enek kelainan napa nggih. Kan mesti butuh diobat nih. Sing ngobati sinten? Awake dhewe? Mboten, enggak bapak ya ibuke. Ayo. Sing wae asline dhuwit niku awale bapak ibuke kenek gawe liyane, kenek gawe hal yang lain nggih terpaksa akhirnya gawe nambane anake. Sing modern yang berprinsip bahwa iku saya tidak merugikan orang lain, hanya saya sendiri. Lek tiyang niku berkeluarga pasti juga akan merugikan anak istrinya. Karena nopo? Nggih karena sing dhuwit sing wayahe gawe biayai anak nang pendidikan, mbok sekolah, mbok ngaji sak piturute, wae nukokne anak buku, wae mbayar SPP sak. Akhire digawe tuku niku. Nggih. Mesti merugikan yang lain. Bahkan perkara makruh niku nggih tetep ada walaupun napa nggih prosentasenya merugikannya tidak sebesar yang haram. Contoh rokok mawon nggih. Nggih rokok. Mas yo kula rokokan itu kula nek ilmu niki nggih. Ngali nggih ngelingaken kula pribadi.
Artinya ketika kita rokok sedina ngejos 3 bungkus, tapi pemasukan kita tidak sesuai dengan pengeluaran kita, anake 5. Sing wayahe iku gawe jatah bayar SPP-ne nang TPQ nang madrasah nang sekolahan, sing TPQ biasa SPP-ne 3.000 5.000, sampe gak iso bayar. Mergo ngebotne niki nggih. Karena gak imbang ngoten lho nggih. Jadi lek mamane imbang ya napa? Ya berarti aku mampune tingwe ya tingwe. Aku mampune jagung ya jagung ngoten lho nggih. Jadi semua wonten unsur rasa ini ki banyak manfaatnya, banyak historisnya nggih. Kathah hikmahnya pun napa ngrungokne omongane tiang-tiang liberal nggih atau orang-orang sing napa tidak suka dengan Islam nggih. Napa ibadah mek mlaku ibadah tawaf napa ibadah mek munyer apa enggak ero jagat ya munyer kabeh. Tubuh kita terbentuk niku kan dari unsur-unsur terkecil nggih, atom yak piturute. Niku kan nyan telwiti, nyan maca buku-buku ilmu pengetahuan niku. Kabeh nggih munyer. Muter kabeh niku. Dari perputaran kecil-kecil jadi besar-besar jadi bentuk benda. Awake dhewe nggih tawaf bendina nggih. Tangi turu malih. Niku kan nggih munyer niku. Nggih. Matahari surup terbit. Nggih surup terbit malih. Kula panjenengan nggih ngoten turu nggih melek turu melek niku tawaf bapake. Nggih. Laki blate inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kiblate nggih Allah Subhanahu wa taala. Ka'bah niku tawaf. Nggih. Yang tawaf niku napa jenenge ngubengi Ka'bah. Lah awake tawaf bendina berarti nggih niku wau. Cuma kadang di pertengahan jalan kita sering membuat kiblat-kiblat sendiri. Akhirnya untuk main celek nggih. Sik gelem ngaji eling meneh. Gelem ngaji dielingne Imam Ghazali, anu neh banyak meneh gelem ngaji dielingne Mbah Hasim, anu neh. Padahal aslinya kiblat-kiblat itu yang membuat diri kita sendiri. Cuma akhirnya kita membuat kambing hitam. Kambing hitamnya sapa setan. Saman. Tuh, kurang ajar setan. Mbek nang akhirat setane diceluk. Wah, kula mek nglirik tok niku dereng kula jawil mek kula lirik tok. Wis polahe ora karu-karuan. Wis polahe ora karu-karuan. Niku sofa marwah. Jadi sofa itu artinya bersih, suci, tegar. Marwah itu cita-cita idealnya manusia, murah hati, pemaaf dan lain sebagainya. Niku sofa wal marwah. Nah ini dan Al-Qur'an niku kan inna sofa wal marwata min syairillah. Sesungguhnya sofa marwah itu adalah syiar-syiarnya Allah. Jadi Allah niku nggak ada syiar. Contoh masjid niku syiaripun Allah. Maka ya harus kita muliakan. Kita muliakan. Iso karpete aja kalah mbek karpete omahe awake. Karena syiarullah niku nggih. Jenengan ngapunten budal salat nggo surban, lek niate syiarullah ganjaran. Lek niate surban sithik celuk apa abal tadi anu-anu niku benten malih. Niat niku penting. Itu juga syiarullah nggih. Menawi niate isin apa? Lek surban isin umatos. Lek kanggo surban isin, lek kanggo surban mamane napa oleh surbanan isin. Nah, niku lek menurut Imam Fudail bin Iyad, riya niku
ketika kita tidak jadi melakukan ibadah, karena manusia niku riya. Ketika kita melakukan ibadah karena manusia niku syirik, tapi syirik asghar, syirik kecil. Niku lek jere Imam Fudail bin Iyad. Jadi mamane awake kate salat sunah ten masjid. Utawa kate sedekah. Enggak sida mergo isin atau aduh kok aku ndare diarani ngene-ngene. Niku riya Rasul Fudail bin Iyad. Tapi lek menurut ulama liya kan mboten. Nah ini ketika kita pakai surban mergo isin nggih. Kantun isin jenengan niku isin faktore napa? Isin niku faktore kathah lho. Nggih. Isin mergo nang kono jenengan kuwatir diambung tangane. Ya, aku aku gawe surban iki malih nganggep wong aku apa kiai, wah tanganku diambung. Lek isin faktor niku garek ndelok. Pelakune niku sinten? Lek pelakune ustad ya dudu kiai, kok dudu kok isine mergo niku ngawur. Enek lawang 2 meter jenengan dhuwure 1,80 meter. Terus menjero lawang munduk niku sudut tawaduk niku. Nggih, niku sudut tawaduk niku. Nggih, kurang penggawean. Lek tawaduk niku jenengan lawang dhuwure 2 meter, jenengan 2 meter 10 cm, jenengan munduk niku tawaduk. Karena jenengan memang posisinya dhuwur ngoten lho. Nyandak nggih. Lah niku wau nggih ngoten kok surbanan. Aduh kok malih apa ndarane diambung kancane, apa tangane diambung kancane. Lek jenengan posisinya duduk ustaz ya duduk kiai, isin faktor niku salah. Enggak pas nggih, enggak pas. Nah, terus hukume nggih nganu ningali niat isine niku niat napa ngoten lho nggih. Isine niku mergo napa nggih. Tapi lek isine napa sing gak oleh ketika njan isin ndodone siare Gusti Allah. Niku kok isin ngoten. Contoh mamane awake nggawa Quran lah nggih. Mantun kataman nganu nggawa Quran nggih. Waduh isin tak dole apa krono tak dole buk ae tak dole nganu. Engko lek wis sepi wong tak jupuk. Niku ya ora oleh. Wong liyane wong-wong nggawa sembuwarang ya ora isin. Awake nggawa Quran kok isin. Lah jadi jawab niku nggih ndelok nganu, ndelok napa ndelok tiange lah nggih kudu ditakoki detail. Ditakoki detail. Inna Shafa wal Marwata min syairillah nggih. Faman hajjal baita awi tamaro fala junaha alaihi ayat tawafa bihima. Barang siapa yang berhaji atau berumroh di antara Shafa wal Marwah maka tidak ada dosa, tidak ada dosa bagi dia dalam melakukan ibadah sa'i. Ayat niki mun njen angen-angen nggih. Moro-moro Gusti Allah dawuh, awakmu ketika sa'i antara Shafa Marwah iku enggak dosa. Itu enggak mungkin dawuh niku meneng-meneng umpamane ngeten lah. Jenengan moro-moro ada apa instruksi utawi ada himbauan sampean saiki enggak popo zaroh nang Gunung Kawi. Sampean saiki oleh zaroh nang Gunung Kawi. Jenengan sebab kalau mau berpikir mesti akan bertanya, loh berarti dhisik enek enggak oleh utawa berarti ada sesuatu kok akhirnya enek himbauan kok malih oleh zaroh nang Gunung Kawi. Lek anjene gak enek apa-apa kan enggak ada himbauan ngoten-ngoten niku. Lah ten mriki ayate moro-moro faman hajjal baita wa tamaro fala junaha. Nggih. Ketika orang itu haji dan umroh dengan melakukan ibadah sa'i antara Shafa Marwah tidak ada dosa baginya. Karena Gusti Allah dawuh ngoten niku enek asbabun nuzulnya, enek sababun nuzule ayat niku. Dados singen awal sakderenge ayat niki mudhun inna Shafa wal Marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa tamaro fala junaha niku
Saderenge ayat niki mudhun, para sahabat niku sing mboten purun sa'i. Mboten purun ibadah sa'i antara Safa dan Marwah. Karena di bukit Safa dan Marwah ini penuh berhala. Karena orang jahiliyah dulu juga melakukan hal yang sama. Ya sa'i, nggih. Padha. Cuma nang sa'i niku enek berhala sing jenenge napa? Isaf napa-napa niku nami berhalane. Terus sing ten Marwah Naila, enek berhala jenenge Naila, lek mboten klintu lho namine. Lah Isaf Naila niku singen niku menungso, cuma nglakoni elek ten Mekah akhire diadab dadi watu ngoten. Nggih. Lah oleh orang jahiliyah karena agama Nabi Ibrahim sampai ketemu niku nyelot napa? Nyelot jaraknya jauh, nggih, terus mudhun Nabi Isa nang Kanjeng Nabi niku jarake kan jauh kan lama. Maka banyak orang yang meninggalkan napa jenenge ajaran milah Ibrahim, nggih, ajaran agama Nabi Ibrahim, ajaran tauhid Nabi Ibrahim. Akhirnya muncul orang yang bernama Amr bin Lu'ay al-Khuzai, lek mboten klintu. Beliau ketika berkunjung dari sebuah kota balik nang Mekah lah, pas berkunjung ini kok roh berhala-berhala, akhirnya wong niku terinspirasi, akhirnya akeh berhala dideleh nang Mekah. Dan Ka'bah dan jerone Ka'bah dan ngono. Jadi orang jahiliyah dulu nggih tawaf. Tapi tawafe niku ritualnya itu bukan menyembah Allah, tapi menyembah berhala. Tawafe muda telanjang. Tiang jahiliyah sing nggih sa'i sami nggih Safa Marwah, tapi niate nyembah berhala niki, mboten nyembah Gusti Allah. Para sahabat ketika melihat orang jalan melakukan itu, dikongkon Kanjeng Nabi sa'i niku protes ngoten. Mosok Kanjeng Nabi kula kan nglampahi penggawean sing dilampahi tiang-tiang musyrik, tiang-tiang jahiliyah. Kula nggih mboten purun. Akhirnya pun muncul ayat Inna Safa wal Marwata min sya'airillah faman hajjal baita. Tamaron niku enggak dosa awakmu nglakoni sa'i antara Safa dan Marwah. Sing penting awakmu mergo nyembahe nang Allah Subhanahu wa taala. Maka Islam niku tidak merubah tawafe pancet. Cuma malih mboten muda, mboten telanjang nggih. Saine pancet. Jadi napa jenenge hal-hal yang bertentangan dengan prinsip syariat niku dihilangkan, tapi prosesnya itu tetap berlanjut nggih. Niku ibadah sa'i. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mugi-mugi kula panjenengan saged dipun takdiraken nggih sowan wonten Baitullah nggih, saged nglampahi ibadah haji, ibadah umroh nggih, dan semua ritual-ritual ibadah yang dilaksanakan waktu haji dan umroh. Al jumlatu te jumlah asadi satu kang nomor 6 iku fil wukufi ing dalem wukuf nggih. Wa malan perkara qoblau kang ing dalem sadurunge wukuf. Sing nomor 6 niki nerangne wukuf dan sesuatu sesudah wukuf. Dados rukun haji niku wonten 6 nggih. Rukun umroh niku nggih sami kalian rukun haji, mek mbuwak wukuf nggih. Dados bedane umroh nggih kalian haji niku namung wukuf. Lek umroh enggak enek wukuf ten Arafah nggih, lek haji enek wukuf ten Arafah. Al hajju ta wong kang haji kuwi tantah ing dalem mare tumeka sapa haji yauma Arafah ing dalem dina Arafah. Ila Arafatin maring pira-pira tanah Arafah. Falaya tafarrohu mongko ora kena ngobraken sapa al-hajj li tawafil kudumi maring tawaf kudum.
Waduhu lima kata lan mlebu Mekah qoblal wukufi ing dalem sadurunge wukuf. Terus tiyang haji punika ketika pun dugi tanah Arafah nggih. Kok teko tanah Arafah dhisik nggih. Niku lek wis teko tanah Arafah riyen niku enggak usah napa jenenge balik ten Mekah. Utawa nyelakne tawaf kudum nggih. Karena posisi sudah di Arafah nggih. Wa idza wasala lan ing dalem marang tumeka sapa al hajj qabla dalika ing dalem sadurunge mengkono yauma Arafah bi ayamin klan pira-pira dina ya fatofa mongko tawaf sapa al hajj tawafal kudumi kelawan tawaf kudum nggih. Lek saderenge dugi Arafah nggih monggo jenengan badhe tawaf kudum riyin monggo karena posisi jenengan dereng dugi Arafah nggih. Fayatama kasumangka menenga sapa al-hajj muhriman hale wong kang ihram ila yaumis sabi'i maring dina kaping 7 min Dzulhijjati saking bulan Dzulhijjah. Fayah tubuh karena proses haji itu kan wis mulai nganune wis tanggal 8 nggih 9 10 nggih terus ayam tasrek niku 11 12 13. Nanti nek pinten dinten 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nggih. Seminggu lah nggih, hanya seminggu. Itu pun nanti kalau balang jumroh pas hari-hari tasrek nggih, kados balang jumroh niku kan wajibul haji, bukan rukunnya haji nggih. Terus pindah malih awal pun kula terangkan rukun dan wajib dalam bab haji itu beda. Tapi kalau dalam bab lainnya, bab sholat, bab puasa, bab zakat, bab yang lainnya, rukun kali wajib itu mutarodib, sinonim. Sama maknanya, rukun kali wajib. Kecuali dalam bab haji. Jadi nyalek maos kitab atau maos buku, rukun dan wajib dalam ibadah haji niku benten. Lek rukun ketika tidak dilakukan dalam proses haji, maka hajinya, umrohnya tidak sah. Tapi kalau wajib kok tidak dilakukan dalam haji atau umroh, wajib membayar fidyah atau dam, denda. Damun niku getih. Maksudnya nggih jenengan ngek beleh niku kan metu getih, berarti mengeluarkan kena denda, mengeluarkan enek dam, enek denda, enek dendane. Tapi kalau wajibnya ditinggalkan secara sengaja tetap wajib bayar dam tapi dosa. Nggih dosane tetep ana, ngoten lho nggih. Jenengan wamane sengaja tanggal 11 pas hari tasrek pertama tanggal 11 sengaja enggak balang jumroh. Wamane nggih. Nggih. Niku berarti kena dam, nggih, kena dam. Tapi napa jenenge? Dosa karena sengaja tidak melakukan salah satu kewajiban haji. Makane pas tanggal-tanggal niku nggih jadi jenengan lek pas ibadah haji nggih pesen kula nggih fisik Anda jangan panjenengan umbar, jangan panjenengan apa loskan. Umpamane nyan dugi Mekah tanggal biasanya dugi tanggal pinten Dzulqa'dah. Lek kloter awal ngoten niku biasanya Dzulqa'dah napa? Dzulqa'dah awal nggih. Dzulqa'dah radi awal ngoten niku. Lek kloter awal kan pun dugi, bulan Dzulqa'dah awal niku kan pun dugi. Nah, pesen kula fisik pun langsung di forsir. Tetep jenengan kudu iso memanage fisike. Karena kuwatire karena wis ora tau rono wah fisik dijos. Wis napa sembarang tempat bersejarah dikunjungi, wah fisik diforsir. Kula kuwatire wah mboten niki kabeh kan pangeran niki nganu lho sik. Nggih. Joko susu ngomong apa? Ngomongnya langsung kayak bawali. Rokok tetap rokok. Kuatir ketika pas
dongi nggih pas mulai tanggal 7 8 9 nggih 8 9 niku nggih tarwiyah Arafah dina kurban tasrek niku fisike wis lelah semangate menungso mergane waduh kae teko kono wis pompongno Mekah wis sedina khatam Quran 5 kataman waduh salat sunah sampai 1000 rakaat wah kecuali lek makome wis ngoten-ngoten lho nggih paham nggih kalau jenengan wis makome terus makom napa 1000 rakaat makom sedina khatam Quran ping 2 ping 3 monggo tapi lek sik makom kelas-kelase awake ngeten iki langsung jos kuwatir akhir pas teko donge puncake fisik wis lelah semangate ya wis lelah niki eman ngoten eman nggih jadi tetep kedangan nggih kedah saged ngatur nggih mboten berlebihan dalam segala hal. Fayah tubuh wallahu alam shawab. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udzubika minasyarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam wa as'alukal jannah wa ma qaraba ilaiha min qauli wa amal wa a'udzubika minan nar wa ma qaraba ilaiha min qauli wa amal wa as'aluka ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa asta'iduka mimma ista'adaka abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa as'aluka ma qadaitali min amrin an taj'ala aqibadahu husdan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Wallahu alam shawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.